tanduk para kawula ing desa Pekajangan. Eden rong perkara ingkang samya agungnya tan brabidaken lamun ta iku pralambita manawa uriping manungsa kang wonten ing desa Pekajangan rong perkara kang den ugemi. Perkara siji yaiku utama den budeli. Perkara loro watak nista sing kirana. Awan kelawan ratri rina pantaraning dalu. Jalu kelawan pawestri. Sugih kelawan miskin. Rong perkara iku dadi panutan uger ring para kawula. Dampyak saya cinelak saya cinangkep kantingal blarak kasipir lembeh anyo ngembat seblak sampur kanan jumangkah suku dering noleh kanan angembat-embat seblak sampur kering jumangkah suku kanan noleh kering iku pralambita puji donga muga-muga lampah tindak lumaksiteng para kawula ing desa Pekajangan sakmargi-margi pinujune lampah catur dendo margane catur papat dendo kiblat lampah tindak ngaler ngidul ngetan ngulon tan ana bika sarju pangadur sajuga menapa sae lumaksiteng wonten ing daratan gegono minggah wonten ing tonging samudra kaditi lumaksiteng wis munggah ana ing draping palataran dalem agung bapa kepala desa Sulistya ing warna karengga ing busana para kawulanya Yekti pratandha lamunta agung dedana miwah agung mring samukawis katingal cucuking lumaksana gunal ganel tregal tregel semu duning ora saruk para dadya kenges eseming pandulu jonggo kanan jonggo kering katingal kacondra witing pucuking reka hingga pucuking suku arikma pemes cemeng nyamber ilar nyerak kembang agung
cinta iku pratandha luhuring budaya kinarya memangun mangrah rahayu. Amung sinipta jroning penggalih panjenenganipun bapa kados dalah garwa ngapuracan Ambopo Hamari Kelu Riharso swangersanipun bapa kepala desa bapa Ponirin Suprapto kadhiraken Sentana keluarga Baraya Ageng wis silalak murut cita gati rek sedya sinigek merbukuk duwit neng ewu tumpeng suci ulam sari abon-abon pas pangring bekti dateng Gusti panutanira Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam jenang Abang Putih sedherekipun bapa kepala desa garwa Sentana keluarga miyang para kawula lair sedinten mapan sanes panggenan kakang kawak Adiari Putih lan wondene sabab merti dateng perkawisan bumi pertiwi pekajangan jajan pasar polo gumantung polo kependem dino pitu pasaran 5 sasi 12 taun 8 windu 4 sak sengarane muga gesang uripe kawula ing pekacangan sampun lampah iso diwasankan dening lampah amung ngarsaning Gusti warsa ngajeng wilujeng tetepo bebrayan agung rah tumerah duriyah kulu wetuning bumi pekacangan sikep gentio Kang Madya Pada monggo niku sandal godhong diatur ini monggo banget majun nih monggo monggo langsung Pak langsung Pak awas dulu dodok Kaulo nuwun
ingkang abdi dalem kula ngaturaken sungkem pangabekti miwah salam taklim mugi konjuk ngersanipun Bapak Kepala Desa saha Ibu. Dungkap kadiling pasowan kudu Sinaroyo kawula dalem saking padusunan Sijeruk sambet talanging basa Sinaroyo ngaturaken kadiling pasowan kula saha kawula dalem ing dusun Sijeruk. Awit asmanipun warga dusun Sijeruk ngaturaken salam taklim saha sungkem pangabekti mugi konjuk wonten ngarsa dalem Bapak Kepala Desa saha Ibu. Kadhi ingkang angka kalih lumantar kula kinen ngaturaken pisungsung jati ingkang awujud tumpeng suci ulang sari minangka sarana pisungsung katur paduka Bapak Kepala Desa saha Ibu ing pangajap kawula dalem sakukuban Desa Pekacangan mugi tansah rahayu ingkang tinuju bagya mulya ingkang sinedya saha sawingipun tumpeng suci lan ulang sari wonten ingkang membo ancala menika inggih tumpeng radya ingkang kadamel saking wulu wetu ingkang wonten ing Kukuban Pekacangan katur dhateng Bapak Kepala Desa saha Ibu saha wonten tumpeng jajan pasar sedaya menika mujudaken glondong pengareng-areng ingkang pangajap mugi kawula sakukuban wonten ing Desa Pekacangan tansah dadi anggenipun olah kridaning tetanen dedagangan menapa dene ingkang nyambut damel wonten ing sadenah papan nyuwun tambahin berkah saha pangestu dhateng para sepuh ini sepuh dinangkung ngersanipun Bapak Kepala Desa saha Ibu mugi sedaya tansah manggih basuki ingkang KSP bagya mulya ingkang sinedya lulus ingkang ginayu saha saking para kadang taruna mugi kepareng samangke badhe caos pakurmatan beksan Dayak mugi pinarno kalodang ana wekdal kagem ayuganto dhateng sanggiyaning para tamu sinedahan saha panjenenganipun Bapak Lurah saha Ibu makaten gatining pasowan kawula kadherekaken para kawula dalem saking tlatah dusun Sijeruk injih wewengkon pangaos dalem wonten ing Desa Pekacangan
Nuwun. Wijang damang cetro mloho ripamatur luhur pangarso wekit winyo saking dusun grup rimangka kajugrugang ukir sari karuban segara wadu kapedhet ing jombo dojo arsa andika janipun Bopo kepala desa Pekatangan kunjuk jinandika janipun Bopo Poniring Sukato sono Biawara kapadaning sih pinatah karji piniji karya kacaosaken kabusmana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sagunging para pirenggan sabedayanipun ingkang sadaya atur pasungsung saking kulawarga masyarakat Desa Pekatangan ingkang nalika kalenggahan menika langkung pun suli dhateng luganipun warga dusun lan suju ingkang sampun kaaturaken kawula tampi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhan. Sedaya ingkang pun pasrahaken mugi sedaya minangka sarana panuwun dhateng Gusti Yang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala lan ugi Allah paring ridho sedaya kinabul saking kersane Gusti Yang Maha Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pinayungan ridaning Yang Widiwasa kawula jejering pangarsa Desa Pekatangan sineksen ingkang kinurmat Bapak Camat Bener Sakalawangsa Sangyo pangarsa desa sajundang rawatipun sagung warga Desa Pekatangan ambuka wiwang raning suka sepisan mujudaken rasuka saha syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah angruberaken kanugrahan kabegjan saha kamulyan dhateng kawula sawarga desa ingkang angka kalih anggelar wujud betos kawula sawarga desa dumateng para tetungga dumadosipun Desa Pekatangan ingkang sampun murut kasidhan jati kanthi pamuji donga mugi samya ginanjar kamulyan wonten pepadanging Gusti ingkang Maha Welas saha kasih. Ingkang ketiga tumapak tabuh setengah sekawan Nuswantara wewengkon Nusantara iring kilen wilujenging memerti desa Pekatangan kawula leksanani serupa nyuwun kawula dumateng Gusti ingkang Maha Suci purnaning Gusti samangke purnaning ganti samangke kawula sawarga tansah winengku ing suka basuki tenebih ing ngrubida sinuba ing karahajan kasembatan mujudaken Desa Pekatangan ingkang tata titi tentrem dumugi puputing jaman sakmangke. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wis tinggal tigas buku perdono ngandika wedi kita nonton langsung panjenenganipun nayakaning negari ing kecamatan yang Bojong nonton kapindhangono Karacik kaparingaken dhateng Bapak Kepala Desa Bapak Ponirin Suprapto garwa kulawarga nayakaning desa nyang para sempurna pinatik nalika sakmono usnya kanthi jawab asta gumpanuwun mugi lestantun kadya atur sakala saking sulih salira wedi wenya saking dusun Cijeruk sakala paripurna nuntun katrasaken sanggiyaning para rawuh para setono para naekaning praja ingkang satuhu kinurmatan lan sanggiya para kawula saking laladan dusun Cijeruk jangkeping upacara ingkang sampun kasamaktaaken wonten ing kajengan sumangga kasuwun kapendhet pun papaaken wonten ing papan ingkang murwat papan menika kagem beksan saking para kadang anem arupi beksan Dayak